Lawang Suli Malih ralat nggih Bapak Yatmo menika dipun gantos Bapak Lastomo saking Bluro. Monggo katur Bapak Kang sampun sinerat nggih kula aturi enggal tumuju wonten ngajeng panggung lah. Bapak Narto saking RT 8, Bapak Ngatmin, Bapak Lastomo saking Bluro, Bapak Sarjo saking Kragan Harjo, Bapak Narto saking RT 5, jangkep 6 Bapak Kastono. Thank you.
Ijin miring. Ijin miring, ayo mas. Ijin miring, ijin miring. Lancar kuning, dati reputan. Ijin miring, ijin miring. Ora kelakon tak reng wangi sing duduk sumpo ngerajero mongsonyo baro tak reng wangi sing kayom landing dek gak sakap pawon kadang raja separuh wae kepengen nyanding dek orang kelakon terima kali milikan di sebentung dijajaki omong sedodok pada tentang tegak hati sebentung pada tentresno hati kuloro cokok tingkir dek ranom bakunya ojo mikir dek duwe wong liya nganti saniki ora kelakon hawan-hawan rame gamendung nyentrang giling apa sisi tegonya wang ratego nundung kelingan ke peci aneh iwang lelede mati katunok sok jenono nganggo presilatan senatnya suwede jarang kepeto jroning ngati tansah kelingan gending ingkang angka kalih ingkang dipun suwun Guntur katampen nonton tayub saking poro kadang paguyuban kerawitan Mustika Laras sumangga mas kula dherekaken Guntur katampen nonton tayub thank you.
Yuk. Mr.
goyang goyang iping pingin dia goyang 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 bosan tapi dengar yang tak sayap di pesan tayo mesti kolarasiki nonton tayo wangsi sorong katon kuyo raso tresno padang ipinjal lo gede jajok ketan senangnya anoti romo dek tenang iping nanging ora parangan Sampai jumpa di video selanjutnya.